Alhamdulillah nduk anakku sing tansah mituhu ana dawuh napa ya sampeyan nimbali anakmu aku sadurunge aku maturake akeh kula nyuwun dhateng para penonton tepuk tangan untuk Bapak Gunawan tuwin Ibu Asyati nggih Alhamdulillah nduk unjuk suwirsani Gusti Kang Nyipta jagat dene wis paring pirangan nikmatan wujude nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman sehingga aku karo kowe bisa tetunggalan mapan ana Ngaringan RT 3 RW 2 Kecamatan Gandusari Kabupaten Blitar nggih. Iki Bapak Gunawan kagungan kersa apa to, Mak? Panjenengane kagungan kersa kena tak arani nyewu miras ngijing bakda miras rasulan. Ya kuwi sepisan ngunjukake rasa syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat. Dene panjenenganing Bapak Gunawan anggone nindakake pakaryan utawa usaha diparingi rancang lancar satemah lumintu lumakuning rejeki banyu mili tur barokah nduk nggih. Ingkang kaping pindho panjenenganing Bapak Gunawan iki kagungan kersa mantu ya kersa ngunduh mantu nggih. Kagungan kersa mantu iya ya kuwi Raka Mas Teddy Galih Kuncara putra angka loro panjenenganing Bapak Gunawan lan Ibu Asyati kang wis
kasembatan jatuh krama Mbak Ayudila Fitriana putri Bapak Sulih Muhammad lan Ibu Umi Mukayana saka Kawron Kecamatan Talun Blitar. Nggih. Alhamdulillah kabeh pinaringan lancar-lancar nduk. Ora ana liya mung kejaba bombong rasane ngati dene aku karo kowe sak kanca tinimbalan sowan ana kene kinen derek lek-lekan ngger. Nggih. Heeh ya Nak, trima luwung ya Yung. Timbang ora ana tontonan ya Yung. Heeh. Timbang nonton kirek kerah ya ngger. Nggih. Panjenengane Pak Gunawan kagungan kersa mantu nimbali awake dhewe sak kanca kalimbuh para kadang seniman-senimati ya saka Blitar, saka Ponorogo, saka Kediri, saka Ngayogja. Ora kok jeneng panjenengane Pak Gunawan ki arep umuk kuwi ora. Ning Pak Gunawan kuwi idete nduk apa iki duwike turah. Nggih. Aku karo kowe ditimbali rene. Nimbali aku sak kanca ki apa entek ayam sak kandang to ngger teleke wi lho iso mbayar awake dhewe. Nggih. Iki mung sak teleke. Nggih. Panjenengan iki usahane werna-werna nduk, ya kuwi ternak ayam bareng lan uga lele. Tur dasare panjenengan iki ya petani padi ngger. Oh ngono. Heeh. Syukur ya yo. Ya arep nyawan Pak Gunawan aja disawang saiki. Ning sawangan nalika jaman rekasane biyen. Tenan kok, Nduk. Nalika perjulane panjenengane Bapak Gunawan ku mesti aku percaya direwangi tiba nani nggone usaha. Mong kepiye bisane kanggo urip ning nyatane seteken-tekun ketekan sing dadi sediane panjenengane Bapak Gunawan. Ngono, heeh. Pak Gunawan kuwi nadyan lenggahe ana Blitar awake dhewe ning Solo. Saben-saben aku nyanyi nglimbuk panjenengane Bapak Gunawan iki mesti mirsani lumantar YouTube. Oh, ngono heeh. Ning durung lega watine yen durung nimbali awake dhewe sak kanca sowan ana dalem kene, Ngger. Mula alhamdulillah aku wis kelakon sowan rene aduh, Ngger, dalane, Nduk. Nggih. Dalane luwak tenan iki mau. Ngono ya mawon tenan kok. Jan aku ora ngira yen to jroning swasana sepi ana pepasren kang reja ya awit saka panjenengan Bapak Gunawan nggone kagungan kersa mantu ngger. Nggih. Merga wayangan kuwi adil kok, Nduk. Sing entuk rejeki ora mung dalan yoga sinden bintang tamu iki klebu para bakul-bakul kabeh padha kelarisan ngger. Amin. Mula dongaku kanggo mantene cekak aos wae. Apa aja pegatan wis kuwi wae. Oh, lah kok mung aja pegatan. Lah iya no, kuwi donga ngger. Puluh arep dikandani daki-daki nek entek-entekane sepasar bubar ya apa paedahe. Nggih. Mula sing dadi karepku sing jenenge wong mantu kuwi peristiwa sakral dan religius. Mula dongaku wis pas to, Nduk, aja pegatan lan uga ndongake sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sakinah merupakan kondisi hati yang tenang, damai dan tentram. Mawaddah kuwi rasa cinta, suka atau ketertarikan fisik atau material yang tulus antara suami istri. Terus warahmah kuwi kasih sayang, kelembutan hati, empati dan saling menerima kekurangan, Nduk. Oh iya. Ungkapan ini biasanya diucapkan sebagai doa kanggo pernikahan. Awit kuwi minangka dadi contoh penerapan adalah suami istri yang saling menghormati, musyawarah dalam masalah, saling memberi dan memahami perbedaan. Nggih. Yen arep kepengin oleh omah-omah kuwi awet, ora usah tiru sapa-sapa. Tiru Pak Gunawan kuwi wae. Oh ngono. Heeh. Wis Pak Gunawan iki piyayine meneng ning sing grapyak iki Buasiati. Oh. Aku wis titeng angger sing kakung iki meneng sing grapyak kuwi sing putri. Nek sing putri sing meneng sing grapyak kuwi sing kakung. Nggih. Nanging panjenenganing Bapak Gunawan Ibu Asiati kuwi saling mengisi. Ya, kuwi kena kanggo contoh Mas Galih karo Mbak Dilan, Nger. Nggih ya, Nduk. Ku rumangsa bombong awake dhewe sowan rene.
iki kersane ingkang hamengku gati ingkang tinimbalan ora mung aku kowe sak kanca saka Sala ning uga iki klebu nimbali para kadang bintang tamu. Oh bintang tamu ya kuwi Mas Klitik lan Mas Kluthuk yen ora kleru mula diaturi pinarak ana pepanggungan ayo padha halam-halaman sawetara monggo tak derekke dipethuk aja dipleroki monggo tak derekke Jawa monggo ayo. Nadyan wis rada kliwat sawetara ning ora malane yen kula ngaturaken minalahi wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng mriyadin. Jawab kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasih wulan Syawal ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan. Ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten panjenengan nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Jawab sami-sami Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolak ukur utawa introspeksi mawas diri kula kaliyan panjenengan nggih Mas Klitik. Leresipun ngaten Mak Jange. Nggih. Kula panjenengan kok mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundhak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kali panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenengan Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat, nggih kersanipun slamet donya akhirat. Amin. Hidup yang bermanfaat insyaallah
pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wah, Niki Mas, pripun? kula nderek bombong ing udah kawis wonten kawat taun kula nggih suwan mriki. Oh, nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggen apa? Masyarakatipun Nggih. sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wong dene ragi mlebet pun benten kali kang tahun-tahun Tahun kepungkur. Nggih, nggih. Nggih. Wong mlebet niki nggih kaya riyen niku nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke masyaallah nggih. Nggih. Nah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas. Alah Nggih. diaturi sedaya cemawis Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Niti nggih aku ngono. Sami kalih kula gitu. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah niku. Ning nggih sayange siji kok Mas. Apa? Kula kan dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Lah terus kok nyosor nopo? Oh, sampeyan iki ya kurang ajar. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, Nggih, alhamdulillah keluarga Pak Gunawan niku grabyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar, omah ora cukup ngemper kebak, Nggih. nanti dhuwur-wuwung barang dipeki ngono kek. Nek ra keluarga besar ra enek kae. Kan delok sing mirsani ning gone omahnya lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan biayi wonten ing latah Nyari-nyari gandu sari. sari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten nanging derek-derek dono driyah donga dipun tujuaken dening keluargaken Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten Mas Didik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula mbacane, kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam gitu. Nggih. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur lha ngene ngeten. Alhamdulillah. Nah, iku tak nggawa pitik urip tak kek bis ya ta. Nah, terus Ya boleh tak tinggal. Aku wis milih ngeboti pitike wae. Iki panjang iki tak kene ya ta. jenengan ngoten niku ya ora Nah, iki ngopeni pitik iso bati. Ada ngopeni kancane mburi kuwi. Apa alfian iki? Lah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik lho. Pripun? Ndoke nganti separo oleh nyuguhi ngono. Lah pripun ta? Ya Ndoke ora utuh ning separo tok. ya niku utuh ya. Nggih niku. Ora dipoto wong iki. Kula alhamdulillah iki percontohan pitik horor nggih. Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge Lanange ya. kula kalih panjenengane ya iso jagoan kepenak lho. Heeh. Mbok yo paling ora iki jawil pundake adine lho. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ya aja meneng to, Mas. Nah. Jenenge. Wong yo nyambut gawe padha ning dhuwure kok yo ming krono tentenan ki yo nggih ngopo ngono. Nggih, kudune iki ya saling mengisi. Ngono. Selamat malam, Mas Luruk. Maju rono. Wis iki raimu ireng medake ora kandel. Dadak misih rene yo ngopo. Jane iki penak omongan terus lho, aku iki meneng iki bayar aku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayarane tanggung jawab iki sing penting. Ngono lho, dandane apa-apa ora pantes blas. Aku gumun Mas Bayu. Piye? Ager dagelan iki menawa cawu kira pradonga panjenengan ngagem beskap yo ngasis kabeh. Nggih. Jur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi rama panjenengan. Nggih. Leti dandan sing priyayi nggih, mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kaya ora priyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah, Mas. Apa dong apa-apa wis mesem yo bagus we. Sing mesem sapa? Lah Sing capar kok saya. ayo kono Mas dalan. Luruk. Jalan Mas Bayu.
Seneng Ah, ora. ya seneng ora kira-kira jenengan iki ya. Lah piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Matur nuwun, Den. Panjenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kali panjenengan. Saya ta, Mas. Oh, jan dawuhipun. Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kula ta nggih, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Kula kangen kula kali panjenengan terobati wonten dalipun Pak Gunawan. Saestu. Iki, Gus. Kudu niki kangane kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi niki katut. Wah. Mono. Iki seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora iso. kecuali maut. Bener, Pak. Ngono. Padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. iki. Sing mirsani kathah. Dalu menika muga-muga ora bakal ora sing misane dalam rangka maut sing misane dalam rangka meresmikan musala menika Terus bagi musola. Oh iya. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing dampare keprabon. Dilenggahne apa ora iso dienggo dhewe piye? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane bisa sampeyan Contohe. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane iki lho. sing didongane iki sing sepuh. Lho. Tok ngono. Lho nggih no. Manten anyar klek bali basane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sakala dilebokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Anak mantune didongakne apik lek wong tuane iki nuwun sewu bubrah. Apa ya iso? Apa ya lho ya no. Sing didongake bapak lan ibuke muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, ngoten lho. Iya iya oleh muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne nika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asyati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Lho, Iku Lek. nek diundangi salah lho, kowe. Lha apa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha ya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Klutruk. Terus gandengane bluk utuk lho. Apa ya kowe Menika Pak Gunawan anu tindak jago kalian Bu Gunawan Gunawan. lho. Menika Mas Klitik tindak jago kalian Bu Bu Klitik. Klitik lho. Menika Pak Klutruk jago kalian Bluk Kutuk kalah. Wis kowe rasan dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis to. Mbok lokne bluk kutuk ya ora apa-apa. Jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Sampeyan lokne bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Terus Tapi profesi. asline lho, iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Nek apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah ndereke keng garwa memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Lho. Lah lenggah niki napa nek ra ndereke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Contohmu ra. Ora anggere gablek kowe. Nek didikon arep kaya ngapa wong ki nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tengok-tengok tok tulus penak. Ayem. Ayem. Banyak apa ndak ketune Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Tangan putih, contoh itu Ayo, neng dindinggon kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing kata-kataku tak tabuhan lambene. Ya kok iso lho. Yen anggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Ora mesti.
Loh, Berarti nek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Kowe lho pelajaran bahasa Indonesia apa? ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek golek lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses sing wedok minggat. Kuwi kayak sing diomongke sapa? Lho ya ora? Aku kok sosok sosial ketar-ketir aku. Ya ora. Loh, ya ora? Terus nih. Ini pelajaran lho. Iya ya. Jadi kata-kata kuwi perbahasaku ini salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi orang mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi jawaban rame kancani. Terus Apa? Hangane apa lek kekrek kabeh sini ada. ayo ini karena dampak dari pendidikan yang unggul. Ngono lho. Nek didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik koyo aku. Alah. Rupamu yo jengset ngono kok. Piye? Aku tak nyonton nek apik kok sampean piye coba. Mas Bayu teruji lho. Terus ya apa? Loh, Iki di antara dua. Kok sing kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? nyawan, Gunane irung nggo, ngambu, gunane kuping nggo, rungokne, gunane lambe dinggo, ngomong, gunane tangan dinggo, nyandak, gunane sikil dinggo, Mlaku. gunane ati dinggo. ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu? Sik kabeh iki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Hei kabeh. Sing bahaya ya kuwi. Oh iya. Oh iya. Nyapa? Aku ini lho. Aku ini lho. Loh, iki mergo ngetone mergo kuwi. Marek kuwi iki gawe wongan dhewe iki lho mana. Ora kok perkara ngeten iku, Gus. Ya lah, mlipet nyawang kok. Iki ngambu tok. Esuk-esuk nek mun nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to. Aron dina wingi nyekel nek lip ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel tutuk gula iki piye kan. cempolo. Ngene mboten? Ya Lho ngono lho, Bos. Mulane sing damel ngene. Dalam rangka nikahipun Mbak Sinten kok? Mbak Dila kali Mas Gale. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib. Aja. Loh, ngeweng. Lah yo wis ben lu dongake kok. Aja tuane. Kowe yo koyo ngono. Ora usah ngomong. Aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing koyo aku ngene. Dongane iki apik kuwi sik kuwi. Alah, dongakne apik tapi nuwun sewu. Apa? Ayo kowe iso ngomongi. Eh, awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Aja ngomongi kowe. saestu kok, Gus. Nek panjenengan Oh bener ta Pak? Saestu. Oh alah. Aja ngomongi bener, aja ngomongi. Ora. Kabare saiki usaha. Bener. Nggih. Lawono ora budal lah. Ayo ngomong. Oke. Oh, kayak aku gini gitu. Iya. Luluh, lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku kiku ya, Pak. Masyaallah. Hebat. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rusak. Loh, Atimu kuat. kuat, Bang. Tapi sing iki ya. Iya tau iki dongake tenan iki. Sing ngempet ati penting. Nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih kalau Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, yang penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Ora enak kok moto merek kuwi moto iki anake Ajinomoto. Tak mangkok merah. Ketok ya jenengan iki misal. Iya. Belakangmu kecipian lho. Kok sing tok tembungmu. Happy set, happy life. Happy wife, happy life. Apa Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masyaallah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong wis bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Nah, wong wedok iki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Wong wedok. Wong wedok koyo ngono kuwi. Wah, lho nyatane kok wong wedok-wedok berarti
Mulya lho kuwi. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih iki sok ben paribaran saking ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabnya Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Hmm. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho. Nyantek 5 tahun. 5 tahun riset. Loh, nggih lho. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kego karo wong wedok, aja kego karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Ya beauty-nya. Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyala wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang itu aja nganti pet mbok jeplon. Pek mbok jebol ki mepet tembok madhep ngulon. Iya, apa nek basa kowe? Lah iya melu-melu santai. Santai iki sing mulai sik, ngasih. Salah kok tau ngomong. Iki lho Mas. Loh, kok boyo? Oke, iya. Iya, Mas. Iya kok. Ora salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iku kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku seneng karo wong wedok ya ora? Iki lho Mbak Dila karo Mas Dani. Padahal nyambut gawe karo wong wedok itu lho, Bos. Wong ayu-ayu lho. Sebabnya kok nanti ora iso kigo ki ngopo sebabnya Mas? Aku dia. Kok aku kan Wedine iki omongno sik. bojoku wedi ya. Kemesraan itu tidak harus ditunjukkan di acara. Tapi bojoku gede biyen. Karena cinta saya terhadap istri, Iya. akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ini biyen lemu. Eh. Mas Bayu ini biyen lemu. Bayu sing ndi? Garane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane dia apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya ya langsing kok saiki. Masyaallah. Aku nyontoh Mas Bayu, Iya. aku telepon telepon Mbak Yu to. Yu, obatnya apa Yu? Ben bojoku rada kuru. Aku diwehi resep. Kok ning apotek iki obatnya. Aku tuku obat alhamdulillah resepnya mandi, saiki bojoku biyen lemu to. Nggih. Saiki cilik. Awake. Awake cilik tapi ndase bah gede. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lek yo kaya gayor wae. Kuwi jane wedok kok lele dugo. Mawon wae. Biyen ireng. Kok bojoku wong desa lho, Bos. Oh iya iya. Blitar desa rada pucuk ngeni enggak bojoku iki. Oke. Ngeni wonge wireng. Wah layak no sikile numpuk kabeh. Masa mentok ya. Kemuliaan Ora ngomong. kemuliaan. Bayu. Ora. Mbak Yu. Aja susah, aja susah. Lah kok disinggung kok yo mentok lho. Oh, sik. Numpuk ki rapi saking rampinge driji iki lho. Aja gelo. Nyatane drijine lumpuk, bojone kan tau kepleset. Yo ora. Ora tunggu ngerep iki, Pak. Ora ngerti ora Ora ngerti. ngerti. Kelek kancane bojoku ya. Bojoku iki biyen ireng alhamdulillah saiki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Tok putih piye lho? Akhire kula tukani skincare, Bos. Wah. Tak tukani skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Wah, biane ta. Wong lanang sembodo ki yo Jok produk kok. Dadi bojomu Loh, waktu mbak iya kok ketok ayu lho. Ben aku ora kebo karo ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tumbaske. Tak tukani skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakainya itu Siang malam. bojomu ya model. Dolan, bojoku jaluk instan langsung. Loh, Tapi beda putih piye siang malam digawe bareng, Bos. wah. Begitu seminggu proses tak delok urung enek bentuke, Iya. 2 minggu tak delok ora enek prosesnya, Akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya. apa ya? Nah, Kulitnya belang kayak tekek. Ini malah celewekan. ibu wae tenan. Ditimbali ki pamrih apa to? Ora et labora bekerja sambil berdoa. Ndongane apa aku ndongane keluarga kowe ora mandi yo ndongane wong. Wong ditimbali dipirsani kiai sakmene mbane kok Masa pamer bojo sing paling bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus. Oh sik ta. Di dalamnya tuh maksudnya ini lingkungan keluargane kuwi lho. Internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah iki nek opo. Ya mie, gula goba. Malah mambu telek pitik goreng pitik. Beliau itu pengusaha. Orang mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subasita sopan santun, nggon usaha wae iso didadekke bekal untuk doa mempelai berdua kok.
Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Sangu tamu barange iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas e. Ndas. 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 Pitik kae nggon ndas e sik. Ndas iki kepala. Heeh. Kepala ki saka tembung ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga Nah. untuk bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku yo ngono Weh, kuwi. dadi mung contoh perkara pitik sawah iso Saged. digoleki wong mau ki. Tunggal kepala. Nggih. Pa ki paringono pandang nusa, paringono awet anggone rumah tangga. Nah, ngene kono. Lagi lancar, muga-muga pinaringan lancar rezeki wong tuane, yo lancar anak lan mantune. Yo ngene. Katresnane iki yo kudu bikin tok. Oke. Kuwi adine bangga. Oke. Aku seneng. Aku iki kepala. Kepala. Kan meneh nggon kepala ono gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawe wong tuwa. Wong tuwa ki nek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek ngesanakne anak, intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning guru mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak 5. Ning guru mesti anak 5 iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kowe mau bu. Jan ngono kuwi aku koyo marem dadi aku. Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Katin, lan ana Mbak Sindik sing sak ngono bane, lan nyeluk sampean karo Masyaallah. Dan katresnane iki pancen Koyo marem ae. iya ana iso. Ono ki sedulur sing nyawangi ora. Iso. Enek keharmonisan. Iya bener. Iku bar dulu medhone terus apa? Gulu medune nggon Dodo. Dodo ki sampe do ki dana rasa. Dana rasa ki sing meneh ngandung rasa, sak meneh mbane bengi ki ya dana rasa warga masyarakat sak meneh mbane. sedekah lillah. Aku sing ngambung. Gentenan mosok aku paling bulat dasmu. Dadak nyanyi ngono. Do nek ki dana driya ki nyumbang sumbangan koyo memang ngono kuwi. Duwe ilmu kanggo mulang. Lan dienggo dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Betul. dodo. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi. Lah suwi apa Pak Josi bisa suwi Suwiwi ki saka tembung suwiwi. Kang cacak ora. Sing kok kalih mengko gedhe. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, yo somben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa kitab suci kudu mbok waca. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparut, ngomong keluarga yen duwe iki ana pahargyan. Kuwi suwiwi kiwa. Suwiwi tengen. Tengen tak dongakne teman-teman itu tengdang meteng. Harapan. Diteni yo kuwi, harapane keluarga kuwi meneruskan keturunan. iya, muga-muga ndang ndek momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus Ngentut. Yen ki angen-angen wis anake dadi sing Lah kuwi kayu kecepeten deh. Ngerti aneh. Kenangan. Itu yo kesehatan. Tapi rasa ngentut ki lara. Ngendi angen-angen sing diangen-angen wis kasembatan. Pak. Suwiwi kiwa lan tengen sampun dipun rucak. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pupu pusarane awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusarane ati, pikiran ati iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pune. Puneh pusate pahargyan duwe iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Pupu mandhap wonten ceker. Saiki cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Ker ki aja lali wong lanang lukane skincare. Oh iya. Enek meneh sing burung. Brutu kuwi ada telek. Yo aneh berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang harus berusaha. Tuki tutupan wirangi wong lanang, tutupan wirangi wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga kita sebarkan lewat media sosial. Harus dimusyawarahkan untuk keluarga. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri.
Iwak Lah, brutu sik sitok. apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek, telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi tak telekomunikasi. Aku mulai dasu ya. Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih, anu digandeng rampung ke anu Mas Telek iki mau. Kita goleki kanca. Coba kuwi nek ora ana wong wedok rak lambene rak keciwis ta. Mbak Tatin gelene sik. Oh, ngoten. Siap. Ayo, mriki Pak Tatin. Ayo. Monggo. Mentarangku. Selamat malam Mbak Tatin Bujeng Dalu. Saya sehat, saya laris, saya kasembatan, saya kuncara asmane. Wah, jan hebat tenan. Piye Mas Klinik? Piye kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula kita priyayi Nggih. saking Ngayogyakarta, yo tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, Mm-mm. sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Kula yen bojomu pengen priyayi ngene dinggone iki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Hmm. Nek sunduk mentul ora ana kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati ya apik. Kembang melati kok dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku dhek nggih gelungan kene tak wae kembang api. Lah ndase mbledos. Sampe jenengane Aku jamu. jare pegang omong. Karepku ki ndudohi wong wadon sing priyayi ngene iki. Agumane kebayang Kebaya. Nah, disampiri slendang lah bojomu wis mbok sampiri lho. Ya bener. Bojoku tak taleni dulu. Slendang. Selendang ngene iki lho. Dicepi niki cunduk mentul. Rencana tak cepet ligi sak cengele. Mbok rasio-sio nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anake wong lanang iki lho kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ono wong wedok arep piye ora? Lah nyapa tuku lho. Ya lah, kaya ngono kok nuturi coba mau aja pernah nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok rasio-sio karo wong wedok. Biyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono lho. Kata lemu ya. Katon lemu ya ben. Lemu malah rasa dadak lepokke to ya. Lah kowe nek pomo bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Lah kangelan kowe. Golek apa ta? Eh, Golek apa? kowe lho goleki apa? Golek apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to ngerasa demek-demek? Oh, saya tahu ya. Mak iki ngapa jane? Jane ngopo ngono? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu jan kok celintisan. Kudune sing ngrambaki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngerambat kok ndi-ndi. Kapan piye? Wek, Ya wis. Ini lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ora duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok iki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni. Lho, kepiye to yu? lah ya kuwi ya iki ki mergane ngene lho Mas Kritik. Biyen ki arep seneng karo aku. Betul. Nang aku ora gelem. Siapa sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane ra ya tuwek to iki. Senengane ngono to. Tuwek aku dek iki ora mulai ning nggon ngomahi marotuaku ya disusul iki. Mangsane piye kok iso. Rene Seneng mbok. wis rasa gagas yu. Lah iki yo demek-demek ngono ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-mas. Lah masak mole karo bojoku lho. Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kolengen ya. Mas, Iya lho. mulai elok ya. Kalunge sak pelek begini. Malah aku dhek 3 wulan buku. Wah, masyaallah. Lho, Ali-ali ali-ali iki ya driji 10 bab, sikil iki driji 10 bab. nanti kentekan Ngantek dicik. tak driji iki nyilih drijine tanggane.
Ampun lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane yo ora kalah tetep sing menang Mbak Tati. Cara nyandake didelok. Nggih to. Iso pas kaya ngono iki piye coba. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak, aku skincare iki kok tekek. Wis anu iki. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora Lho diwet-wet bae. Kalian laras gending. Nggih. Tak durunge kok tak nyuwun anu Mbak Tati. Arep ndongake apa rumantene. Oh nggih, kagem. Napa to? Mas Gali kali Mbak Dila. Nggih, Mas Kale kalian Mbak Dila mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iki kan Ini apa lagi saya? Ojo. Pasang kusui. Lugo ngono, dodok. ya Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra saleh, menawi putri nggih saleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tati. Aku ya. Ijabi Pak. Aku ya seneng aku. Apa? Teku bosok ya. Ora. Untungan Mbak Tati ngapa ngono ya. Lah mula gandeng iki Mbak Tati wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidoasih. Ya, dandang gula Sidoasih. Ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Sing bawa Mas Klitik. Makili karo Mas Galih, engko langgape Setya Tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Kowe kok mung layas kudu Ini ambek. lho Mbak Rene, Kok melu Rene. Mbak dudoke sing sehat lho. Jadi ngomong sampean nyapa tak aku. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambek wae. Nyapa lho. Urusanku dhewe. Kok dadak rene. Rene. Nyenengke. Matur nuwun lho Mas. Nggih no. Masyaallah. Dalang kondang di samben gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang. Masa Apa? nyambil bangun kopi. Kowe iki tulane dek iki. Kowe iki jan dagelane mantan maling ngono iki. Berarti lek legone plastik muda kalau Aku gitu. ora kali ngene bunyi kira dhek ya. Ora kira. Tak sing. Lah bayange. Pamintaku Nimas Sidoasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kanggo panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Kaya apa kecakon iso. Mas Asri. Ayo. Karena dia aku Rene merono. Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya ngene wong nandang asmara Yajeng Pati inci Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon indah lan kumpah. Inci laras. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebur katresnanmu Yajeng Pati. Kenapa inci to Kang Mas? Menjenengan menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya ora Yajeng. apa kok Yajeng Pati. Dadi apa? Kowe Yajeng iso diajeng. Ngenteni kancane lho. Teko kabeh. Iya. Ing sarina sawah ini Kang Mas. Panjenengan suara manuk wonten mriku niku Kang Mas. Kae. Kenal wong tok lho. Iki Ini apa ta? ibaratnya iki roman lho. Oh ya, mana yang oke lah. Iya. Maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuk ngono kok manuke. Kalau di tinggal mana? Sing mbok sawang manuk sing sisin didajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian iru. Coba delon, klutuk delon.
Lho, kayak manuk lanang apa wedok? Manuk lanang apa wedok? Mana lanang? Oleh satu saya keprok gak saya kancang. Manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kaya yang ngatek ya. Kok anggo sembrono. Gawake? Ganti Mbak Tati sini. Gini. Kok musik tuh Kang Mas? Kaya bom-bom penggalihku yang iso cecaketan marang sliramu. Kula iki remen sanget lho Kang Mas cekaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono dadi coba. Pripun to Kang Mas? Kaya kadedek rasane atiku yang nyawang madaran wingkingmu dadi. Ana tak butuhnya ya. Wis dibasake halus ngono lho ora. Gini. Dede, Manut kondektur. Apa? kula nggih. Pra. Ayo Mbak Tati. Ayo. Aduh, caketing Lu kok Tati apa? Kok senengane. Mbak Tati suaranya apa? Narasi nyoplong 100.000 nganggo Mbak Tati. Terima kasih Mas Bayu. Laris. Jen. 100.000 loh Mas. Ayo Apa tos? Apa? Aja nembang kok nekel. Wong kok leh mung Iki wayang mau diskotik. masih ditipu. Kamu aja dolanan lantu. Nek nek pedhot golek angel. Pancen kabeh. Ya. Halo kan. Hei. Kayak sengurut. Lamune kayak sengok. Besok ganti pasangan ini. Iya Mas, Golek pasangan liya. aku sing rasane. Wis iki tak wet-wet. Ayo. Ganti yo. Bro. Ayo, ngene. Jenengan sing kan Kowe, lanang. Yen jeblak. Yen sejak tansah mulai. Terus dong. Aku gak mau. Mau lah. Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suara aku gitu sih. Aku gini tuh. Terus lanang sekarang di sana. Ayo. Coba lihat cipok loh. Ya. Ayo. Sida asik, ayo. Sida asik. Pindah. Apa aku? Apa golek mume? Ini kan Umi ya. Rasang gagas. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wis kebacot kok yang dadi rasida urung. Pindah mimi lan mie goreng. Amin tuna. Mintono Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sita asih raya. Yo, sak langgame Mbak Tati monggo diaturke sejatuh. Monggo. Yo. Aku kang setia satu.
Iki dadi apa to? Aku lemet. Coba ganti meneh, Mbak. Tak cek delok suarane dites coba Mbak. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele kok apane? Luar ke sapa tengah? Ayo. Anu sing wingi tengah sing wingi. Aku guru tembung ini iki lho semakal nih. Coba dites coba. Ayo Pak Tanti coba. Tadi coba kaya apa terane. Ayo. Oh, mami lo Mas. Kurang kenceng bisa. Bentar. Nah, coba petek nih. Ya, lanjut tadi tebangnya. Andika panganyo Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mataki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Mas. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok Nduk Niken Salindri, monggo.